Oke guys, balik mana karo aku ning channel iki, channel Nondut Desa Soso-soso. Iki aku iki ono nang acara pawai ogoh-ogoh. Saiki iki ono nang Laban Kulon Menganti Gresik. Iki acarane rupane guys yo. Loh. Mene kae, tak mene kae wong tok. Ya opo iki keseruane pawai ogoh-ogoh iki? Lho ana yo. Dilali. Dilali like, comment, subscribe. Iki antusias e warga iki yo. Ndelok ogo-ogo rame ning kene. Sampai macet total. Iki sampai macet total iki. Gak iso gerak blas. Yo, saking antusias e warga ndelok ogo-ogo. Iki karo kancaku. Sing duwe channel Ucok original. Perjuangan konten, Mas. Perjuangane konten jere kene iki yo, jebak macet iki lho.
Thank you.
Terlalu gede guys, gak iso nyantol kabel akhirnya di turono iki kedukuran guys. Thank you.